titik ya ala sing kaki diran yo isih rusa yo yo ala sing kepriben eling marang kabur doa lo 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 ana maning bocele kapur kalinggan lajan tuan ngasih ngorak reketek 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 Potele wong Purbalingga matur nuwun damar mancung kinupet Niki Mbak Limbuk, nggih Mbak Limbuk, pripun niki ngaturi pirsa. Ternyata niki dipun syuting live streaming tambah Hokya. oh Tambah Hokya. Nggih, niki live streaming dadi sing kondur mangke kepengin mirsani panjenengan niki gantung tergari nunyuk kemawon channel tambah Hokya. Niki siaran langsung. oh ngaten nggih matur Niki nuwun alhamdulillah sedulur lanang niki. matur nuwun dulur Saking anak tresnane kali jenengan. wah jan iki bolo iki Bolu. matur nuwun Mas Bolu. bolu nggih aku keinginane wae channel-e aku ya tak nyetel nang oman ora di channel-e ora catet ilang kok kelingan anu kebutuhan liyane iki ngono no jane mulai ngaturi Pak Camat tak aturi munggah nek wektune sreneng yo pangapunten syukur bagi Pak Camat iso tekan goro-goro tekade sesuk yo prei yo yo to aku diparingi kon Bapak